wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono ya Mai ya. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni ki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong